lagoni nongko kanggo tondo bukti apa kudu loncate nyawa iki supaya percaya tresnaku tresna suci kaya anggon kuna rasa tresna mung dianggep tanpa makna senajan diramu ora percaya tresna iki bakal tetep jaga tresnaku mongkang resiramu tresna suci saya anggon kuna rasa tresna mung dianggep tanpa makna senajan sliramu ora percaya tresna iki bakal tetep tak jaga.